Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah karsarya dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Pepati Nyolowati versi Tonggo Tunggal Gedhek. Dalang sarta pendapuk katindakan Raga Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yuga Sakonco. Dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adi Mas Didi. Teknis tata lampu katindakan Adi Mas Budiono Batak. Lighting katindakan Adi Mas Ladu Aldiansah. Wondene Panggrenggo Busono dipun tindakan Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung Ulingge Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Adi Mas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakaken Adi Mas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Kedung Sari. Kencong Barong ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Sulastri katindakan Mas Menik Widyawati. Bagus Pratolo dipun paragani Roko Mas Andi Prastio.
Iwontene Brandal Kelabang Geni dipun tindakaken Dimas Abi Rojali. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang. Adipati Gagak Ludro dipun paragani Dimas Abdul Sutopo. Patih Bandulori katindakaken Dimas Eko Pranoto. Raden Gagak Werdo dipun paragani Dimas Beguk Wiyanto. Retno pamikat katindakaken Mas Uut Sutriana. Ewontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing desa Mojosari. Ki Sogol ing dalu menika dipun paragani dening Bapak Mogol. Bojo katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Jaya Susendor kaparagani dening Cak Sendor. Joko Welas katindakaken Dimas Rokim Sanjaya. Ewontene Arum katindakaken Mas Diah Maharani. Salajengipun gambaraken wonten ing Keraton Parangkencana. Prabu Purba Kesuma dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Setyo Projo katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Ewontene Pangeran Wiratsangka dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Karno katindakaken Raka Mas Judek Prakoso. Karmen kaparagani Dimas Bagus Suyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Atindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kanthi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciu Arum Somplak, Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran duun.
rupamu sing pari kudune aku kuwi njaluk bondo donyam. Nanging kowe wani luwih ning alas kene ora bebarengan karo bojomu, Turung duweni bojo. Aku Kabang Geni. Sing mbau reksa ana ing alas kene. Aku Sulastri. Jeneng ayu ora bedane rupamu yo ayu. Kowe ngarep kandha durung duweni bojo. Ing kene mapan kebeneran. Beneran manggon ndi? Aku yo isih Joko. Ora takon. Takoi asmane. Ya ora tok nesu. Prawan karo Joko pantese kuwi omah-omah. Ning kene ora ana sapa-sapa kowe kandha prawan gelem kowe tak pek bojo. Kok pek bojo? Mengkone kowe njaluk apa ae bakal keturutan ta omongi. Ora ngandel. Kene apa ora ngandel? Ya pegaweanku koyo ngene kok. Loh, durung ngerti. Penggaweanku mung berandal. Kowe butuh motor, tak brandal tak cegat wong ning pasar. Kowe butuh TV, tak colok tak jugelno lawange tangga-tangga. Wah, cilaka. Piyen ra konangan? Yen konangan kowe dipati. Abang Geni anggone brandal anggone maling. Kuwi durung tau konangan. Mergo kok lagi krungu jenenge brandal Abang Geni padha wedi ta omong. Wah, aku kok pek bojo. Asri, Apa? aja gawe aku nesu. Ing kene ora ana sapa-sapa lho. Garep apa yen ra ono sapa-sapa? Kowe tak tembung kabeh bojo ora gelem kapeksa. Tak perkosa. Ojo ya. Wedi yen lagian ora apa-apa, mengko yen roh rasane tanduk ta omongi. Gelem yo. Gelem yo. Lah geni kowe kok medeni ngono? Ngono ya. Kepiye? Indang aku dadi bojomu. Iya. Luwungan. Iya. Timbang nganggur mengkone dirubung lar eman-eman ta omongi. Gelem. Kok malah kaya wedhus. Pite yang roh brabon ceker ngene. Iso bae kowe. Ini apa mulo kowe manut to? Manut yo Cahayu. Ora gelem tenan. Ora gelem tenan. Ayune tumpuk mabuk kok milih. Dasar ayu langkung. Urutono aja tansah gawe wah seman malang kerek Aku ya wani. katon ke dadamu Lho wani. tenang nyedak odik Apa? tak keloni Ala-ala aku ra sudi. nyedak untuk Apa? jo ampung Siti yen ragala
wadon kaya kewan. Ya gini yo. Wis lumrah wong lanang seneng bocah wadon. Ya tek-tek kaya ngono lumrah. Ning yo ora kaya kono kuwi cak-cakane. Salah ora gelem. Yen ora gelem aja dipaksa. Yo kudu dipaksa wong kudu. Mergo tresna kuwi ora dipaksa. Ati pawitane ya. Mengko takon tak perkosa, meteng mesti gelem tak wek bojo. Sapa kowe? Abang geni bantu sapa? Aku Senopati ana ing Parangkencana, Bagus Pratala. Bagus Pratala. Sugih kendel Bondowani. Ya. Ganggu gawe pen mrawasa bocah wadon iki. Yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Sulastri kae kekasihku. Heh. Pacanganmu? Ya. Bagus Pratala. Nggih. Yen kaya ngono beneran. Ana kowe ning kene. Sulastri tak jaluk. Kowe golek panidolya. Sulastri kaya manusa dudu barang. Ya. Sing warna. Kalamun bocah gelem bakal tak ulungke. Yen ora gelem aja paksa. Lamun aku peksa. Musuhmu aku. Oh. Ning kene obah mentolo karo kowe, Pratala. Apa sing tak weden? Oh, kaya Saka bungae ati mergo tilik panggung. Besok meneh ki yen jeneng sendang ki kok nganggo kanca rowan. Aja kanthi kaijinan. Rayune aku ning papan kene apa ora ana tak cilaka. Iki wae ora nggih ngenteni ra jenengan to, Dik. Panjenengan lali napa pripun? Oh iya. Yen to sampun saged janji kaliyan Ya sing gedhe pangapuramu Sulastri. Kalamun dina iki mau aku rada lali mergo akeh kewajiban sing kudu tak rampungake. Kowe ora ngerti sapa Bagus Pratala, to? Senopati Parangkencana. Iki wae iki mau nggon tak gelak. Nggih, Dik. Kula niki rak rumangsani wong wadon saking desa. Atase panjenengan putra Narendra kok badhe tresnani kula. Apa tresna panjenengan nika lair batin? Kabeh mau wis tak petung bathi lan rugine. Pancen derajatku ora imbang karo aku. Nanging tresna kuwi wuta. Ora kena diukur derajat pangkat lan bono donya. Ati loro manunggal sawiji tak kena bakal langgeng anggone nemah bebraya. Heeh. Ngaten, dene sak menika wonten lodane wektu. Iya. Monggo sarengan seneng-seneng kalih kula, Den. Aku kok kangen. Kula ki kangen sanget. Kan katulu reroncen melati. Dene Mas. Rasane marem banget. Ora ketemu sak keplasan aku bisa ketemu karo kowe. Saya kula Raden. Den kowe Ngait mboten saged kula gambarake malih. kaya ngono. Nggih, Dik. Heeh. Dimen sansaya
badene kula sampeyan tresno. Iya. Mbok kersa panjenengan menika rawuh teng rompok kula, lamar dumateng kula. Perkara kuwi mengko kalamun ana wektu kang lodang. Mesti wae aku bakal tepuk nyang omah. Tembung kuwi karo wong tuwa. Sabar piye? Menungsa ora toto. Lah kok ana gatiya tekan kene. Gatiya yaduk manjlok. Gatiya katan. Bagus. Ing ragus. Senengane kowe ngrusak karo anake wong. Sabar ya, Pak iki calon mantu sampeyan. Calon mantu. Kowe yo ngono. Pripun? Lu pamit wong tuwa mbah-mbah sendhian. Lu budal jam 8 esuk nganti jam 3 sore kok ora mulih. Jebul kowe yang-yangan. Sedelok kok, Pak. Monggo panjenengan srawungan. Iso apa to mbok celuk Pak? Iki wong tuwa kula, Dek. Bapakmu. Nggih. Lah kok beda banget. Kok beda pripun? Anake ayune kaya ngono, bapake kaya barongan. Kok akehane. Wong tuwek di barong-barong. Ayo saiki wis tuwa yo mesti elek. Biyen aku sing nom yo bagus. Iya ta yo. Nggih. Ora kowe sapa ki? Nggih. Dipun tepungaken, Pak. Kula Bagus Pratolo. Wah. Jenenge Bagus Pratolo. Cocok karo rupane yo. Senopati saking Parangkencana. Huh? Senopati saking Parangkencana. Senopati? Nggih. Kowe kok yo ora ngomong waduh. Kan yo ngono. Kanjeng Senopati nyuwun ngapunten nggih. Jalaran kula mboten ngertos yen niku salah setunggalipun tiyang negara sing duwe derajat lan pangkat. Sampun. Kula niku nggih kuwatir. Matur napa? Jeneng kula niku duwe anak wedok. Anak wedok niku lak ibarate dagangan. Nggih. Lho lek mung digawe seneng dolanan kali wong lanang. Lho jeneng wong tuwa lak nggih mesti serik ngoten wae. Panjenengan ngendika kados ngaten menika sampun limrah. Pancen leres nanging tresna kula tumanduk dumateng Sulastri. Menika mboten kagem dolanan nanging badhe kula jak omah sarengan. Saestu ta pripun? Menawi mboten percaya mbok dipun tantu. Dri, Nggih. kowe iki dadi wong wadon. Ya aja gampang lokor kembenmu. Aja sok gampang kena tembung manise wong lanang. Adane iki wong sing sugih, sing duwe derajat lan pangkat. Kuwi yen pinuju seneng karo bocah wadon, wah nggone nglayu ya ora karuan. Wis to aja kuwatir kowe tak rabi. Kowe tak penakke. Entah-entahane golek wis tetel pawanmu. Kowe iki mesti tinggal minggat. Oh. Ning saestu nggih. Kanjeng Senopati Bagus Pratolo. Monggo yen sampeyan niku estu-estu kepengin ngepek bojo anak kula Sulastri. Ning yen nyuwun sewu. Kula niku tiyang Kedung Sari. Mestine sampeyan nggih krungu. Undange Kencong Barong. Bapake Sulastri. Lho. Kondange niku merga mboten kondang kok diaduk gleguduk mboten. Kondange niku menungsa paling melarat, paling keserakat ing desa Kedung Sari. Nggih. Kula niku wah bendina niku pun dinyeki kalih tangga-tangga teparuh. Merga nggih
sedina iso mangan, 3 dina ora iso mangan. Lah saniki nggih ngaten. Ayo sampeyan niku seneng kali anak kula, nggih enten pitukane. Ngoten. Nggih. Lajeng pitumbasipun menapa? Pitukane niku gampang. Pisan. Kula niku ben iso nggawe rening urip kula teng desa. Kula njaluk sapi. Sapi sak rakit nggih. Mboten sarakit niku asile pinten. Sapi 4 rakit. Sapi sekawan rakit. 4 rakit niku se 8 kae. Nggih. Niku kena nggih nyambut gawe nggaru luku. Lho. Sepisan niku. Kaping kalihipun kula nggih njaluk sawah. Lho. Mengke kersane saged kula tanjuri kenging kangge urip kula sak anak kula. Sapi 4 rakit kalih sawah. Sawahe mboten ombo-ombo, kula namung betah 5 hektar. Lho, Iku jane sawah 5 hektar napa lapangan kapal terbang? 5 hektar niku mengke nggih sak panenan niku saged cukup dipangan setahun 2 tahun mboten wasile. Nggih. Sing pungkasan niku luwih enteng. Kula njaluk diasake omah susun. Lumrahe omah susun niku lak mung 2 3. Nggih. Kula njaluk susun 7. Lho, mergo kula pengen ngrasake piye ya turu ning omah susun 7 windu. Mboten gelo jenengan. Mboten Omah niku mbok sak lumrahe mawon. Lho. Tiyang Kedung Sari sing ngenyek-ngenyek kula niku ben kuweleh. Oh ngaten. Kuwatir kula niku ngaten lho, Pak. Pripun? Mengke tiwas kula gaweke omah tingkat susun 7. Mboten manggoni mah dinggoni lawet. Niku lak nambahi sugih Oh ngoten. Hilere walet niku regane larang benten kalih hilir sampean. Lah nek itu sampean Hilir kula mergo mambu obat suket. obat suket dadi mboten tani. Nggih. Rene kula tresna dumateng Sulastri. Panyuwun Bapak Ken Barong badhe kula wujuti. Saestu lho nggih. Yen pancen sampean mboten iso mujuti penjaluk kula, mpun arep sampean pek bojo anak kula Lastri. Tri, Lho, wis keprungu dhewe. Aku bakal minangkani apa sing dadi penjalukane wong tuamu. Ora ketang abot dikaya ngapa. Rene aku tresna karo kowe. Aku bakal budaya mujudake. Lho, kapeksa dina iki aku bakal ninggalake berbagai kewajiban sing tak rampungake, ya. Hati-hati nggih, Dik. Lho, Lastri. Ora rugi aku di anak wedok sing anu kaya kowe, Nduk. Jebul tundone kowe mengkone bisa ngoyake uripe wong tuwa. Ayo Pak ya. Iya, kula rene wis ana kesaguane. Bagus Pratolo calon bojomu. Dinteni ya, Nduk. Ayo Iya, bener. ayo Pak. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
samar pamuring sukma sinukma ya winaya ingasu sinipun tulunge kalbu Sugih kendel bondoane nalika semono jeneng sira utus kang supaya aja nganti munggah ana ing sanggaring palenggatan kalamun durung jangkep 40 dina. Nang kenapa jeneng sira dilajikan munggah ana ing sanggaring palenggatan malah kaporo wani jugarake nggon kumahat ing asamun Jurapa. Pangapuntenipun ingkang agung. Iya. Mboten ateges kula menika lirwa ing jejebahan. Saya kula sampun wani njugaraken anggenipun Kanjeng Adipati. Mempeng semedi nyuwun kanugrahan Gusti. Iya, iya. Mangkenipun menawi kula nampi pidana saking panjenengan, kula sagah nanging Kanjeng saderengipun kula nampi pidana saking ngarsa panjenengan, meraih kepareng kula badhe sumula atur sawetawis. Coba enggal gage matur kalamun Torawati. Ngantos kula sampun wani minggah wonten ing sanggar palenggatan. Jugaraken anggen panjenengan mempeng semedi tuhunipun wonten bab lan wigatos ingkang badhe kula aturaken kunjuk ngarsa panjenengan. Nalika kula nampi dawuh saking ngarsanipun Kanjeng Adipati Gagak Lut. Sasampunipun putra minggah wonten ing sanggar palenggatan. Iya, iya. Saindenge Kadipaten Gebang Tinalang panjenengan pasrahaken kalian Pancen dene. nalika kula ngaya jejebahan wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Gebang Tinalang wonten dhatengipun ingkang kathah Raden Gagak Werda ing wujud Gagak Werda badhe kepanggih kalian Kanjeng Adipati Gagak Lut. Apa jeneng sira wis mangerteni apa kang dadi kekarepane kadangku Gagak Werda? Babar pisan kula dherek mangertosi jalaran semunipun adreng kepengin kepanggih kalian panjenengan jalar sampun kula emotaken menawi panjenengan nembe kemawon minggah wonten sanggar pamujan nanging yang endi ya kadaya adrengipun manah Raden Gagak Werda kepanggih kalian panjenengan menawi wonten bab ingkang badhe dipun rembak kalian panjenengan Kanjeng. yen pancen kaya ngono enggal gage larapun Menawi klaten pareng pamit. Kadingaren janur gunung jeneng sira gelem
sowan ana ing Gebang Tinalan ngersanipun Kang Mas. Sajak kaya ana wigati. Nggih, Kang. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Iya. Wantun kumlancang sowan wonten ngersa panjenengan. Boten wonten pendhapi agung Malakapara wonten ing sanggaring panggung. Ora dadi boyo pangapa ya. Matur nuwun, matur nuwun. Ing menapa kula menika enggal kepengin sowan wonten ngersa panjenengan. Menika wonten magepokan perkawis Kadipaten Gebang Tinalan. Perkara Gebang Tinalan. Inggih. Namung nuhuni Rama Suwargi dak rikala semanten. Mundi dawuh yen mangkinipun kula menika ngancik tataranipun kadewasan. Palenggan Hadipati wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang menika dipun pasrahaken kalian kula. Mula saking menika, Kang Mas, rening kula sampun dewasa. Wedal sak menika Kadipaten Gebang Tinalang kula suwun. Dadi yai kadangipun Kakang Gagak Wedhuk. Inggih. Kuwi mung perkara ngrembug perkara palungguhan. Inggih. Merga ngugemi nalikane Rama isih sugeng durung murub kasedan jatikun duroning tapat suci. Pancen aku isih kelingan apa kang dadi pawelingipun Rama. Matur nuwun. Hitung kasih Rama nalika semono. Kalamun jeneng sira wis dewasa. Ing mengkone bakal mikir ana ing Kadipaten Gebang Tinalang. Nanging Yai, Nanging menapa, Kang? pun Kakang iki ora teges awil lawan jeneng sira. Nanging elingi. Wektu dina iki sing dadi pengayoman ana ing Gebang Tinalan sapa? Panjenengan. Pun Kang Mas. Inggih. Pun Kang Mas iki isih kuwawa nata kaprajan lan kaprajulitan tur durung longsih pun Kang Mas. Ning kene apa jeneng sira selak pengin handapeni palungguhan ana ing Kadipaten Gebang Tinalang. Mbok iya. Jeneng sira gelem sabar. Alamun to ing besuke ana longsenipun Kang Mas. Palungguhan ana ing Gebang Tinalan sak putuhe bakal tak paringake marang jeneng sira Yai. Kang Mas Hadipati Gagak. Iye. Yen ngaten panjenengan menika mboten nuhuni napa ingkang dados dawuhipun Rama Suwargi. Iya. Kula menika sampun dewasa. Kula ngertos yen panjenengan menika tasih mudha taruna. Isih ngepinginake ngembat ustananing adil wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang. Nanging Kang Mas, kula menika sampun dewasa. Pas lan trep yen kula menika dados Hadipati wonten ing Gebang Tinalang. Yai kadangipun Kakang. Inggih. Najan to kowe wis dewasa nanging durung jangkep sawining reh. Durung buntas nggonmu olah kaprajulitan kuwi durung buntas. Kula ngertos Jeneng wong nata kaprajan kuwi aja kok padakne pindhane wong nitih turangga ta nitih jaran. Kalamun to wong nitih turangga ana sobeke sing ngrasake lara dudu sapa-sapa ning wong siji nanging beda. Kalamun to nitih nutu negara nata negara. Kalamun to sisip sembiring sing ngrasakno dudu sembahane. Nanging kabeh kawula ana ing Gebang Tinalan mula Yai. Pun Kakang eman marang kawula. Pun Kakang jaluk kanthi banget kelawan jeneng sira. Gelem sabar. oh perkawis menika kula menika dereng buntas sauring reh Iya. apa kemawon yen mangkinipun jumeneng Hadipati wonten ing Gebang Tinalang. Bener. Kang Mas, Nggih.
Yen mangkinipun kula jumeneng Hadipati. Ginanipun panjenengan menapa? Yen kula dados Hadipati panjenengan dados saka guru wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang. Kula pengen ngertos wasana wani Kadipaten Tinalang menika saking panjenengan. Ego praktikal kula nyuwun sabiyantu dumateng panjenengan Kang Mas. Mboten wonten walane to Mas. Yen kula menika dados Hadipati yen durung buntas saling reh menika kula nggadahi panjenengan Kang Mas. Sajake adreng apa kang dadi kekarepan. Kowe pengen nglungguhi palungguhan ana ing Kadipaten Gebang Tinalang. Nggih. Agak padha. Nggih. Rumekke kudu. Nganti jagat pukut ora bakal wenehi Gebang Tinalang. Panjenengan menika awal dampar wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang panjenengan kulungke kalian kula. Nggih. Injih Kang Mas, mboten napa-napa yen perkawis palenggan Hadipati panjenengan kukuwi nanging wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang kula menika nggadahi hak waris pramila. Kula nyuwun sak sigar semangka Gebang Tinalang. Palenggan Hadipati panjenengan kukuwi. Kula nggadahi hak waris wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang, pantes yen kula menika nyuwun sak sigar semangka wonten ing Kadipaten Nggih. Iki Gebang Tinalang. Kuwi dudu panganan. Dudu wujud dedaharan. Sing bisa kaprail-prail. Iki mono negara. Oh, ngerti aku, Kakak Wedhu. Menapa? Nggonmu pengin nyuwun ananing sak sigar semangka Kadipaten Gebang Tinalang. Yen ora selak batinmu, arep adeg negara sakjroning negara. Mboten kula selai. Awit menapa? Kula menawa nggadahi hak waris. Pantes kula ngadeg negara sakjroning negara niku pantes Kang Mas. Pramila yen panjenengan boten ngulungake sak sigar semangka wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang, niki kula ngertos awit panjenengan menika sampun penak lan kepenak mut kula bareng panjenengan menika krasa legi panjenengan undang sawadane. Kakak Wedhu. Duweni duka Trapsila. Nalika kowe isih punang Jabang Baisep Timur. Sing embat yaku. Basan kowe bodho tak pinterke. Iki opo? Tembungmu sak ucap gawe ngabangake kuping. Rungokke goblokmu kang pukasan iki. Najan to kowe njaluk ananing bumi sak sigar ora bakal tak ulungke. Kula ganti kuwi. Ora ono bumi sak cengkang kae. Minggat to kowe. Minggat. Yo wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang mboten napa-napa. Nanging yen ono apa-apane Gebang Tinalang ampun nutuh kalian yakingan karancingan besar. Aduh lagi. Sampunipun ingkang kadang Raden Gagak Werdi kepanggih kalian panjenengan kepanggih wonten ing Jawi para upanipun abang beranang semunipun nyimpen perkawis ingkang boten saged dipun luaraken saking sakjroning manah menapa darunanipun Perkara dheweke nyuwun palungguhan ana ing Kadipaten Gebang. nyuwun palenggahan wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang. Nyuwun sewu. Kula kinten dereng kiti wancinipun kan. Jalaran dereng pono sapringres kagungan. Mrenata Kadipaten Gebang Tinalang saged kemawon
nanging boten saged tumata. Kados pundi mangkenipun kawula-kawula wonten Gebang Tinawang? Ora kurang-kurang gun kureke. Dhewekne ora gelem mendho malah kaporo dodo. Malah kaporo kalamun to palungguhan ora diwenehno dhewekne arep nyuwun ananing bumi sak sigar semua. Napa panjenengan kelakon negara iki kaprail-prail iki. Ajeng eman sanget menawi Kadipaten Gebang Tinawang menika dipun sigar dados kalih lan malih menawi Kanjeng Hadipati badhe paring kalian kadang kados pundi mangkenipun alihipun para kawula sentana sentananing praja wonten Kadipaten Gebang Tinawang. Kula kan perkara iki budasan kringan dadi grojogan. Sajake kadang kuwi mulino pelanggan. Kula kanthi lapat ana lakune pripin kanthi saraning ngaris kalamun turaken purba wasesa tak pasrahno karo Gamblang lan Wijang nampi dawuh Kanjeng Hadipati. tindak kene Pan pamit tindak nundung putra saka Kadipaten Gebang Tinawang. Nggih. Ora apa-apa, Kang Mas. Nanging ngiling-iling dina iki yen aku ora kelakon gawe keker ana ing Kadipaten Gebang Tinawang. Ora gagak lodros mikir ana ing Gebang Tinawang. Prajurit Punika Satriyan. Wis padha siaga ing gati pedama tumbak lan liya-liyane. Sampun. Merga dina iki kowe kabeh bakal tak ajak gawe geger ana ing Kadipaten Gebang Tinawang saka kuwi. Bakal tak siagake ban supaya bisa rampung perkarane. Kabeh para prajurit. Nggih. Siap kemarso. Ngistio Sanjata lumak sono ma gitu ajo
kalian manah panjenengan ingkang nembe kemawon berwah monggo kula suwun kanthi sanget kersanipun Gebang Tinalang menika tuh karukunan panjenengan ampun nyuwun ananipun bumi sak sigar semongko menawi panjenengan bacotaken kados pundi panalengsanipun kawula-kawula wonten Gebang Tinalang. Paman Patih Mandulun. Saya kepingin Kadipaten Gebang Tinalang menika tentrem boten wonten geger. Menika gampil. Mereka kula niku nuhuni napa ingkang dados dawuhipun Rama Suwargi gak rikala semanten. Nggih, Yen kula menika ngancik tataranipun kadewasan. Palenggan Hadipati wonten ing Kadipaten Gebang Tinalang menika dipun pasrahaken kalian kula. Nanging ki menapa sareng palenggan Hadipati kula suwun wonten astanipun Kang Mas Hadipati Gagak Ludra boten dipun ulungaken, Paman. nanging kedahipun panjenengan ugi emut mbok menawi wedal menika dereng titiwan sinipun panjenengan badhe nguswi wonten Kadipaten Gebang Tinalang jalaran dados pengayoman menika mboten gampil. Nggih. Kula sange menika kula suwun monggo panjenengan sareng kalian kula sowan wonten ing sane ingkang kadang Kanjeng Hadipati Gagak Ludra. Yen palungguhan Hadipati ora ing Gebang Tinalang menika boten diulungke kalian kula. Kula ikhlas lan kula sabar. Namung nyuwun kula siji. Sak sigar semongko kedah dipun pasrahken kalian kula. Gagak Werda kuwi wong